awake dhewe, terus Mas Dimas, terus uga Mas Gilang, Mas Fahri, Mas Bintang, kabeh iki mbiyen melu lomba. Rata-rata sing ngendhangi ya Mbah Degol kuwi. Mula nduk iki sedelok wae njaluk nglonggar wektune kanggo kirim Fatihah agem almarhum. Muga-muga mapan ana ing kasuwargan jati ya, Nduk. Iya. Monggo nyuwun wekdal sekedhap nggih kangge kirim donga dhumateng seniman Ngawi Pak Degol. Monggo kula dherekaken monggo. Nggih, matur sembah nuwun. Monggo Bu dilajengaken bawanipun. Yoga sepuh serontok siji-siji. Iya. Wiwit biyen pengrebab Pak Arsono wis kelangan. Ning kono pengrebab wis enek, aja kuwatir. Terus pengendang ya wis enek, Pak Yono Tapen. Pak Harjito yoga wis ketimbalan, Mbah Degol ya wis katimbalan. Piye iki sing positif di? Mbah Degol katimbalan. Nah, iki mula sing yoga tuwek ya kudu akeh dungane. Sing rumangsa untune entek ki ya. Ya muga-muga awet momong awake dhewe ya. Yo, heeh. Monggo Bu. Suarane elok ya Nduk, ya ora vokal wong sing lanang ya gambang kok. Ndek awan. Pak Noi gambang. Heeh. Gambangane jas. Ini omah iki kira-kira ya ular kambang digambangi dhewe. Gambang. Agak Bu, kembange sinten iki? Upama sliramu